Nah, kita juga gak pernah tahu logika itu. Ya termasuk sing nate kula critakno teng mriki. Logika sing dibangun pangeran ra kena ditebak. Ndak niki kula cerita banyak supaya sampean hati-hati hubungan mbek pangeran. Nek ra iso muni wallahu alam, iku aman ya muni napa? Wallahu alam. Ada 2 orang dipanggil Tuhan. 3 malah di cerita kitab itu 3. Ini rungokno tenan. Yang satu tukang maksiat ning donya, ratusan tahun dia di neraka. Yang satu juga tukang maksiat, ratusan tahun di neraka. Sampean kalau enggak percaya cek di bab Ihya di akhir. Di bab Saati rahmatillah, jembari rahmati pangeran. Terus 2 orang ini dipanggil Allah. Dipanggil Allah dalam keadaan dikerangkeng, dua-duanya dikerangkeng. Bareng dua-duanya dikerangkeng, kowe ora sebabe tak lebokno neraka, ngerti Gusti, mergo salah kula kathah riyen teng donya nak jenengan nyutus kula ora tau nurut. Sing tak takoki kowe ora sebabe mlebu neraka, nggih ngertos Gusti, kula teng donya ora tau nurut. Dadi jenengan lebokno neraka. Wis. Niku mun dalam keadaan dikerangkeng. Walhasil ambek pangeran kon ngejuli, caloro kon ngejuli ditakoki bareng wawancarane bar. Caloro iku wis kan balik neh ning kerangkengan sampai diterone neraka. Sing sitok mlayu kan. Ki milih sing mlayu kan yo mlayu. Mlayu cepet mlebu kerangkengane benane neraka. Sing sitok lelet. Kayak males nang mlebu neraka neh males lengaan, males. Ini bukti logika Tuhan enggak bisa ditebak. Kita harus percaya riwayat. Nggih, percaya napa? Riwayat. Akhirnya ditakokin meh. Lho kok kesusu balik ning neraka? Niku Gusti, kula mun kuwapok mboten nurut jenengan. Zaman tentunya agar jenengan kengken lelet Gusti. Niki mun kuwapok, mulane jenengan kula langsung melayu Gusti. Ternyata pangeran haru jawabane baru. Wah, ya wis kene swarga wae perkarane oleh nurut kok tenanan. Perkarane melayu kok mlebu neraka. Mulane sing ngaji-ngaji teng mriki cobalah kalau disuruh masuk neraka. Melayu sing cepet. Paham ya mergo kita zaman ning donya dikon apik iku kan kesuwen to. Lelet lah ngono. Oh kan yo kon pun rokok. Melayu. Takoki malaikat kok semangat kan. Wah nurut iki kok dadi kok. Akhire barokah nurut. Lho niki tenan iki. Yo wis kaya ahli swarga. Perkara niki saiki nurut tenanan. Sing sita aku lelet males. Lho kok lelet langsung apa pelengan niku Gusti. Keyakinan kula sawise jenengan panggil ning swarga betul-betul neraka malih. Dadi kula nu nyangka kula nggih mun parten neraka kula saking husnudzon jenengan panggil mriki nggih teng mriki terus. Yo cilik bener wae pangeran yo sing mlebu swarga wae. Dadi 2 logika yang sama-sama dibenarkan apa? Allah. Lah sing sitok iku ana wong dipanggil pangeran. Kowe kena apa kok mlebu swarga? Ya mergi kula ora tau maksiat, mulyali ora tau maksiat tok terus mek jeneng. Iya, tapi mlebu swarga mergo rahmatku, ora iso mlebu swarga krana ngamal. Mboten Gusti krana amal kula tak rewangi ra maksiat krana taat nggih mergi itu. Ben mlebu swarga. Jare pangeran, iya ngamalem 80 tahun ning dunya 80 tahun. Berarti swargane 80 tahun. Wong jarem krana ngamal kan impas kan? Ngamal 80 tahun swarga. Mboten Gusti, jarene swargane jenengan selawase. Iya nak selawase iku rahmatku, nak ngamalem ra cukup. Wong ngamalem 80 tahun kok yo swarga. Selawase. Entek den. Nggih mun Gusti kula sak swarga kron fadhole jenengan, gak wis kecewa neraka kowe. Wah bareng dikon mara neraka wong iki gak gelem. Perkarane dekne rumangsa ning donya ora tau maksiat. Lha kenapa plengaan? Kula mboten purun Gusti. Perkarane kula teng donya taat terus. Ya ora, saiki kira taat iku alasan mlebu neraka. Lah nyoro to. Sekarang kan dikon neraka ora gelem, Den. Ya saiki iki ya malaikat sekseni saiki ra nurut aku, takon neraka ora gelem. Ya mulai saiki kita hitung ra taat, takon neraka ora gelem. Nah, jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Tuhan. Kita mau duwe riwayat. Jadi pentingnya wong alim. Jadi wong alim kudu sinau terus. Ben duwe riwayat akeh terus disebar ning umat. Nah nyebar ya sing ikhlas wis kaya ora ono apa-apa bar wis. Ikhlas wis bar wis ora ora. Sampeyan wis wae ning ora-ora masar wis ketemu sapa wis ora jelas wis. Nek kita kelas ya ora ketemu ngono ae ora ora. Jadi kita tidak pernah tahu.
Jadi kados niki Abu Bakar cara dekne normal seorang bapak dendam demi anak. Tapi logika Tuhan, ala tuhibbuna yaghfirallahu lakum. Kaya ora seneng nak pangeran nyepuro wa ghafurur rahim. Jare Abu Bakar, "Bala ana uhibbu yaghfirallahu." Kulo wis seneng jenengan sepuro. Nah, seneng tak sepuro ya iku mau sebagai donatur jogeman leren. Jadi donatur jek kecewa napa? Leren. Nek pangeran takokan ngamal soleh jek kecewa. Entek ya. Lah Anda kecewa sedekah berarti kecewa be amal napa? Padahal Anda masih mampu secara rezeki. Nek pangeran takokane ngono. Ngamal soleh jawab kecewa, barabar kan. Orang ini orang malah di dua, ada kecewa barang. Tak kau pengiran nono malah repot. Bon apa dake, tetap anggaran itu tetap gusti cuma ganti orang. Ya bon, pengiran buat terang no, jelimet ngono ya raro asal ke wani ya. Wani zaman terang masih ben. Pikiran. Niku api Islam. Islam itu agama sing indah. Zina itu dosa gede. Enake wong liya ora perlu kena cap zina. Mergo sing nuduh diancam hukum qadzaf. Kalau balin malih wong zina ora elek-eleke wong. Tapi kemungkinan ada yang tersangka iku kecil. Mergo sing nyangka diancam hukum napa kok qadzaf. Jadi intine kan zinane iku ana tapi sing nuduh ora ana perkarane nek nuduh gak ana bukti. Lo inu fid dunya wal akhirah. Mulane ora usah nuduh orang penggawean ben ora wis urusane napa dhewe-dhewe ben sing ora ora. Pokoknya agama Islam ku kepenak gitu, jadi ora repot. Semua yang paling enak wis ngopi, marung, mangan, guyon, bariku rokokan, rokoknya rugen disuruh, turu, turu, ngorot, tangi, subuh, ngopi nih, rokokan, surgawe, semua. Sore, sesuai tua mati, wis bar, serasa ruwet. Nabi misalnya sampean mau menyelesaikan bangsa ini. Coba Indonesia kamu rumuskan pakai apa coba? Kalau Anda merumuskan perdagangan bebas ngene-ngene benang cepat sugih cara pengiran dunya kok ora rusak itunya nggone rusak. Sesuai rencana Tuhan dunia iki njen rusak. Misalnya kayak ngrumusno ben soleh kabeh. Ya sesuai rencana Tuhan mesti ana sing soleh ana sing napa? Dolim wis barno. Wae ngaji-ngaji wae mulang-mulang wis mbek ngenteni mati nampun bareng. Ada kowe sok mikir sing bedonya tersinggung. Malah repot. Mungkin ajaran mutasawuf ngoten da'it tadbir. Kalau cek apa redaksi ini hikam. Da'it tadbir fama qoma bi wairu kala tuqim bihi nafsak. Dunya ku mbaro ora usah mbok atur. Dunya ku ono sing duwe. Nah ono sing duwe ya ben sing duwe sing ngatur, kowe ora usah melok. Lho kita ingin ngurusi dunya ku gara-gara kita ada nafsu. Misalnya kayak bayangno Indonesia yang tertib, yang bebas korupsi, bebas kriminal. Lalu kalau Anda mengatakan Indonesia berarti keangkuhan, kenapa Anda merasa menyelesaikan masalah se-Indonesia? Bukankah yang di sekeliling Anda hanya keluarga Anda? Kalau alasannya keluarga Anda tidak cukup, Allah protes. Cara Allah wong iso mangan, iso ambekan wis cukup. Kowe kepingin di mobil, di pesawat macam-macam. Jadi akhirnya malah salah paham tok be pangeran. Wis menengah ya. Sampai takoki pangeran ning dunya cukup. Cekap lho Gusti, mun mangan pun mobil. Nah kita ngomong di mobil kira duwe kok cukup cekap mesti wong ra di mobil iso urip. Nyatane kula tesen apa urip. Mon. Makois. Tapi ngrasa suka wis suka. Ya krasa melarat, dia melarat Gusti. Lho piye to suka ya melarat. Wah sementing ganggu ngono aja sampe bantah yo sekali bantah perkara. Nggih sekali bantah napa? Kados wae wong saleh sing ning akhirat terakhir kumpul rokok gak gelem. Akhirnya pengiran, yo saiki kira nurut. Yo saiki alasane gak aku mlebokno kowe apa? Lah kula sing haru sing mlayu pun rokon. Wah, kodang tenan iki. Mumpun kapok kula Gusti bantah jenengan. Mulane kula kesusu mlayu mlebu napa? Rokok. Ternyata pengiran haru. Lebokno swarga. Tapi saruke sing mlayu api akan dibarno. Lah iku nak mlayu tenan di baro. Wah, ya kecemplung tenan. Ya, tapi ape mlayu, cara kula tetep mesti nurut ae. Resiko, kan nurut iki napa? Resiko. Ngeten nggih, kula warai sesuai riwayat. Kula bola-bali matur sinau kula kathah niku kangge solusi. Mboten nggih gagah-gagahan, mboten nggih solusi. Misale jenengan ning donya diutang akeh. Mbok utang gua apik, mbok diutang dienggo napa pokoke diutang akeh. Terus kepengin tobat. Tak warai sampeyan. Kemungkinan yuk sepuro itu kecil, nak utangnya akeh.
Lah soal kiai ngumumno nggih niki nek sing di hak adami sepura nggih sing muni nggih sing ra ngutangi, paham ya? Dadi ku sing muni nggih sing ora ngutangi. Kula pertama dadi kiai teng desa kula nu jarang istighlal, diprotes mbek kiai. Gus kok ora istighlal. Biasanya kan nggih sing gak ada salah jenengan sepura nggih, sing utang-utang jenengan bebas kok nggih sepuri nggih banter-banter ya rugen-rugen sing ra ngutang-utangi mayit itu. Sehingga kula mikir, istighlal iki ra ono gunane, perkarane sing muni nggih banter iku sing ora ngutangi. Lah niki carane ngeten nggih. Niki teng hadis sahih. Sing penting sampean niku kekasih pangeran sih, dadi wong bener sih. Utang nak iso ya disaur, nak terpaksa ra iso ya saat wis keben. Umpamane ra iso. Kayak misalnya ada omah malah bojo merati omah misalnya. Lah carane piye nek soleh tenan iku masyhur ya. Dadi Allah sing ra iso nyepuro iku den utang. Bahkan Nabi ku ora gelem nyolati wong sing gada utang. Jadi ceritane den ngeten niki kula mboten main-main ya teng fatwa niki. Nabi ku wong syahid wae dene dihisab. Pemene sing ra mati napa? Walhasil Nabi rawuh di salah satu sahabat ditakoki akana alaihi denun. Apa punya utang? Punya ya Rasulullah dinaroni. Terus Nabi ya sallu ala sahibikum. Nabi itu ya seni. Ya kancam sholati. Jadi Nabi ra kersa nyolati tapi menyuruh sahabat menyolati. Itu hebatnya Nabi. Walhasil terus Nabi pas mau kondur gitu tidak mau nyolati. Ada sahabat alaiya ya Rasulullah dirhamani. Ya saya utang itu nanti saya sahur. Nabi kembali lagi mau nyolati. Nah sehingga terjadi tradisi kiai-kiai supaya mayit ini terbebas dari utang diambil alih yang hidup, paham ya? Supaya mayit terbebas dari utang diambil alih yang hidup. Tapi masalahnya uang nak melarat raiso nyaur, kemungkinan anak iso nyaur ya kecil. Mau bapak pemenang apa? Anaknya. Lagi kiai sing umumno yo mau rutin tok, wis tugase ngomong ngono ngomong bar ya mulai wis ra mikir wis. Nah cara kula ini yang ada di hadis sahih. Ada orang kekasih Allah utangnya akeh. Ya lucu wali kok utangnya akeh tapi ben ngono, tapi wali deh. Barang ngono dituwake dimaki-maki. Entek den. Ambek donatur-donatur sing utangi wong. Bareng entek pangeran ra kurang pasal. Jare sing tukang utang Gusti senajan to ndekne saleh tapi diutang mbek kula. Tetep kula tagih. Tapi amale wali wae cukup bae, dikutuwake pirang-pirang ya cukup bae dene. Sesuai kentean juga. Kakean utang yo jogeman dadi wali kakean utang gitu. Akhirnya Allah nunjukno satu surga sing luar biasa. Sampai si yang gaen sing utangi wau takok, "Ya Rasulullah itu untuk nabi siapa?" Saking mewahnya surga itu, "Ya Rasul untuk nabi siapa?" Jawab pangeran lucu. Kanggo wong sing bebasno utangi. Wah Gusti, nek ono kula bebas to Gusti. Semuanya gue mbus warga niku. Iya, tapi sing kekasihku sing dekne jak pisan dadi akhir. Tapi walhasil lah ya melane kene nak wong sugih rapati bener ngutangi wong saleh. Dongakno ora iso nyaur, paham ya. Dongakno ora iso napa? Nyaur. Iku sahih, tak jamin itu hadis sahih. Mergo nak iso nyaur, kejadian ini tidak terjadi. Ya tapi kayak dong ada orang soleh reso nyaur ya kurang ajar maksudnya. Piye iki solusi nih ya. Jadi pokoknya iku ono ceritane hadis sahih wong soleh duwe napa utang. Akhirnya wong dolim mau ya malah mlebu swarga baru kae ngutangi. Tapi mukmin nggih. Alhamdulillah kita tidak pernah tahu lagi apa sing dikersakno pangeran. Mulane nek ono hadis-hadis tentang den yo ono tenan tapi ono solusine kok. Nak panjang Allah ngersakno dain sing tukang utang ini njing ben diganteni napa swarga. Lah mulane saiki jalan tengah nak kowe ana wong saleh ku utangi ae. Dongakno ra iso napa nyawa. Golek saleh sing melarat. Nak saleh sing melarat kan misale rugen mbok utangi 1 juta ra iso nyawa. Aja saleh sing sugih. Saleh sugih 10 juta iso nyaur. Ora iso nyaur nak 100 kelanganem kakean, paham? Paham ta, Mas? Nak soleh sugih ora iso nyaure kan nak wis 100 juta ora iso nyaur kelangenmu kan kakean. Paham nggih? Rugi kan? Tapi nak soleh melarat kan 1 juta ora iso nyaur kan? Paham nggih? Soleh melarat maksudnya 1 juta kan wis gak iso. Berarti kowe mau kelangan itu 1 juta. Tapi nak soleh sugih 100.
Bukan 10 juta cek iso nyaur, 20 cek iso. Nah, satu sesera iso. Wah, yo kakean ya maksudnya. Nah. Paham gitu terus pentingnya sinau kathah yo kita ora pernah roh sunai pangeran ning para waline, para nabi. Mulane dibutuhno wong alim sing maca kathah. Walakin kunu rabbanina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusu. Nah saiki wong alim ora gelem sinau padahal syaratnya dadi rabbani ini mau loro tok. Nggih. Maka nali basyarin ayyukal limahu wa sebut ini maka nali basyar ayyuk tiya wa kitab wal hukma wa nubuwata summa yaqulu lin nasi kunu ibadali walakin kunu rabbaniin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusu. Syaratnya dadi rabbani ku loro, sinaune yo akeh, mulange akeh. Dadi bima kuntum tu'allimunal kitab sebab kowe mulang, wa bima kuntum tadrusun kowe yo cek der. Lah mubalek kan mulang terus ora tau sinau. Lah rungokno pidatone ping 3 ae nek ora kembare wis 90%. Pertama kowe ku agum rungokno ning nggon liya. Mau ping 3 wis. Wis padha wis ilmu entek mon kelas. Pos kelas. Tapi ke gedeng ya ora oleh. Rame-ramenan Islam paham. Tapi ya iku. Tadrusune kurang. Padahal syaratnya robanin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Sebab dersan sinau. Kulo riyen ya ora roh nak hukume pangeran ning akhirat ngono ora roh. Kulo pas maca kitab kok wani jeki langsung mlayune neraka. Kulo ya pikiran nak kecemplung tenan piye. Jebule Allah haru. Jebule ke cah nurut to jeng saiki. Dilebokno apa? Lah pikiran kula sing ra nurut ku neraka, jebule swarga. Bisa. Lah sing zaman ning donya saleh ngeduk-ngedukno ngamal malah ahli neraka. Ya itu kita ora tau roh. Ya baru gawe sinau dadi roh. Mun kula terusaken nggih. Allah niku nak damel hukum niku beberapa kali dinasah. Dinasah ora kok krana Allah salah utawa merevisi hukum mboten. Dari awal hukum itu punya muddah. Nggih kula warai cara usul fikih nggih, tak warai cara usul napa? Fikih. Nyata nggih. Iki rungono ya. Misalnya saya bilang bayi itu harus disusui ibunya 2 tahun. Dan sebaiknya balita itu minum susu 2 tahun. Kemudian setelah umur 3 tahun saya bilang ini suruh makan nasi, tidak usah mimik susu. Oleh tradisi fikih begitu dianggap nasa manso. Hukum mimik susu dinasah dirubah dengan hukum sekarang makan buah-buahan dan gizi. Disebut nasa nopo? Lah orang Yahudi, orang Nasrani dulu menuduh Islam, menuduh Rasulullah itu keliru. Keliru nih ngeten, iki rumono tenan. Misalnya dulu kan Kanjeng Nabi natekan sholat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Masjid Aqsa, pinten? 16 bulan. Setelah itu disuruh madhep Ka'bah, seterusnya sampai sekarang. Itu orang-orang Yahudi terus provokasi, ungzuru ila sahibikum, lihat itu Muhammad. Yukhillu lauman wa yuharrimu ukhra. Nangge hukum saya naik, ini muni halal, saya muni haram. Baru muni haram, saya muni halal. Jadi ada mengesankan Allah itu pelin-pelan. Untuk hukum Islam apa? Cara wong Jawa bari yo ora, bari ijo abang. Kesannya jelek. Jika ulama itu di kepentingan, piye supaya kesan itu tidak ada. Akhirnya didefinisi, no? Nasa manso itu adalah hukum sing berjarak atau bertempo atau berdurasi. Memang dari awal hukum durasi. Jadi kalau caci cilik bahkan ngombe susu itu ya hukum, tapi dari awal asumsi durasinya hanya 2 tahun. Lah saiki bar kon mangan sego atau kon mangan gizi ora kok menasah hukum caci cilik penting ngombe susu. Angger caci cilik penting ngombe susu, angger gede ora usah. Paham sing maksudnya? Berarti nasa manso ora ono ya pancen ono durasi napa hukum. Paham nggih? Lah dulu itu pernah ada periode di mana wong elek kudu dirabi wong elek, ora oleh wong apik kok ngerabi wong elek. Jadi kok santri kok rabi lonte ora oleh. Wong soleh ora rabi wong dalan sing atokan cekae ora oleh. Tapi hukummu terus jadi lucu kan, terus kapan wong nakal dadi wong apik, nek wong apik ora gelem rabi. Wong rabi wong elek jare roken. Dadi roken yo keberatan ternyata. Akhirnya dinasah mbek hukum wa angkihul ayama minkum wassolihin min ibadikum
wa imaikum. Dadi wong apik oleh ngrabi wong elek oleh dirabi wong apik. Artinya sae iku sah. Soal cara ideal nak iso aja, mergo bahaya ketularan, tapi secara sah tetep napa? Sah. Mulane hukum al-khabithatu lil khabithin niku dianggap napa mansuh. Maksudnya mansuh iku ya oleh wae, misalnya ana kejadian ya oleh wae. Wong niku critane ngeten. Dadi cerita ayat iki sederhana kok. Ana sahabat paling ya rondo kaya Rugen wonten rondo ndablek wonten rondo sahabat ndablek. Niku ndek pacar zaman jahiliyah jenenge anak. Anakku wayu tapi rondo lonte. Ya soalnya wong nakal. Wes demenane zaman jahiliyah bareng dene masuk Islam hijrah ning Madinah. Mu jenenge ayo walhasil wala-wali zaman Mekah dibuka. Mekah dibuka melo dene. Dene ora pertama ora tawaf ning Ka'bah cek eling demenane iku wae wong akeh kita. Tak didono asbab ini jenenge anak. Akhire anak iku manjen wong nakal ya. Dijak selingkuh meneh, wae dijak zina. Sahabate gak gelem. Ora, aku iku wis wong apik. Dadi aku saiki ora tau zina, ora tau demenan aku. Ya aku mbok nikah ya ora apa-apa. Malah enak, hasilku dadi lonte kok nggo biaya dadi wong apik. Ya tertarik dene. Wah iku wis tobat untuk biaya kan. Dadi ora asbab bindu wis tobat untuk apa? Cara iman sarukin kan cocok. Maksudnya iku wis masuk akal kan? Akhirnya matur ya Rasulullah. Ini si anak yang itu kan dulu lonte niku ya Rasulullah iku pengen tobat. Belum tak rabi kulo, bahkan hasil-hasil riyen angsal di perjuangan di kulo. Akhirnya anak ayat turun al-khabithatu lil khabithin, ora pantes wong ngono kok mbok rabi. Jadi ku yo angel, tapi umpama ayat itu dimansuh. Nak pancen cawe wedok iku pengen tobat, ya oleh ditobat. Hasil lontene aja go masjid. Oh, aku ya repot, gue ratan tak selokan bonus pokoknya aja go masjid. Nah, itu malah nih, dari hukum itu ada asbabin nuzule, paham gitu, jadi orang oleh dipukul rata. Wal khabithu nate pro-pro wong lanang elek minan nas ya lu khabithin gede wong wedok sing elek atau kalimat sing elek mimma sing perkara dikira kang den sebut apa mah. Wa thayyibatu te sing suci mimma sing perkara dikira kang den sebut apa mah li thayyibin gede sing suci minan nas. Wa thayyibu nate pro-pro wong lanang suci minhum di thayyibat mimma dikira ayla iku. Tegese te sing patut bil khabisi kelan barang elek ya mesti wis padane khabis. Wa bitoy lan sing pantes kelawan barang apik ya mesti wis padane thayyib. Amane nak wong apik entuk wong apik, wong elek entuk elek. Normale ngono, maksudnya adate ngono. Ora kok terus dadi hukum. Misale kiai rabi wong elek, wah nikahe batal, wong apik entuk wong elek. Ya ora iso. Lah terus wong elek dadi apik kapan kan ngono ya. Wis ora usah mbok jero-jero. Gara-gara mau lho sebagian sahabat ono sing ijek eling mantan-mantane niku ora kok. Ya oleh wae wong eling ora oleh. Kira eling mergo ra duwe mantan ngono, ora. Ora kok kowe wong apik ya ora mergo ra duwe napa? Mantan. Wong apik ku yo pas-pasan ya akeh. Mulane jare pejabat sing korupsi ki ra korupsi perkarane ra tau napa? Ra tau jabat. Ora ada kesempatan. Cara duwe ya luwih parah. Padha wae. Mulai kau temu kono-kono kabeh. Mulane bener niku lho. Liga Tato sa Indonesia nu bangga sih. Karena enggak ada kelompok yang terlibat korupsi. Semua koruptor tuh bersih-bersih, enggak ada yang bertato. Wah, ya repot nanti. Jadi Liga Tato Indonesia itu bangga karena semua koruptor tidak ada yang tato. Jadi kelompok kita tidak ada yang terlibat korupsi. Koruptor kan resih-resih, nggak ada yang bertato. Selama ini orang bertato identik dengan maling, orang-orang jelek. Tapi kali ini baik karena tidak ada koruptor yang apa bertato. Dia nak jangan kenangan ngono ya nak bener ya. Koruptor kan gak ada yang tato nah. Geneman kok ngono. Mulai kau temu kono-kono kabeh ku atau ibat minan nisa minggu minan setengah sange kabeh Aisyah tu Aisyah wa Sufyan lan Sufyan mubarrauna iku dibebasno kabeh utawa wong sing hakikate bebas kabeh. Lima sange ngopo aya kulo nang ucap sapa ngake ail khabisun iso ngelek wal khabithat minan nisa sange boro-boro wedok fi min dalam kabeh. Lahum kedhe wong akeh ibat minan nisa wong apik-apik maghfiraton ta pengapuranan waris kon rezeki karimun kang terhormat fil jannati ing dalam swarga. Wa qatif takharat lan teman-teman bangga sapa Aisyah tu Aisyah bi asya'a kan pro-pro perkara. Minha ke setengah sange Asya anha sak temene Aisyah iku khuliqat den gawe sapa Aisyah tibatan tata ibatan halis suci. Wa idat nan den janjekna sapa Aisyah den janjekna maghfiratan ing pengepuranan waris kon rezeki kariman kang terhormat. Terus masalah hukum eling-eling ya terus hukum niku wonten nasah mansuh nggih nasah mansuh ben sampean ora ketularan wong Yahudi
cara berpikir jangan revisi itu kan kesannya kurang baik diperbaiki. Padahal nggak mungkin kan Allah itu dulu merasa tidak baik, sekarang merasa lebih pinter kan tidak mungkin. Betul mungkin kan. Makanya tarif nasa manso paling selamat niku dari awal Allah bikin hukum ini punya mudah, punya tempo, dan suatu saat tempo ini terlewati, kemudian hukum ini sudah tidak jalan. Paham gitu? Bukan berarti ada revisi kurang baik diperbaiki. Makanya masalah nasa manso manan sahmin ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au misliha. Jadi eleng-eleng ya terus Al-Khabithatu saat terusing dinasa sampai ayat napa wa anqihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayughnihim wa napa min fadli. Terus masalah nikah niku angsal niku kan masyhur nggih. Kalau dudono hukum-hukum. Ada orang nakal. Terus Nabi mbek sahabat soleh seneng cinta mati sahabate. Ya Rasulullah, inna nisa'i inna zaujati la taruddu ya dalamisin. Kula aja apal teke. Gusti Kanjeng Nabi bojo kula niku seneng. Ayu Gusti kula senenge tenanan. Tapi anggere wong nate demek. Jadi dhisik yo ana rodok nakal yo ana. Jare Nabi ya lucu jawabe. Ya pegat ae, kula jek seneng. Ya nek jek seneng ya aja pegat. Artinya ku wong soleh untuk bojo elek ambek Nabi nyatane enggak dibatalno. Nah, cek seneng ya amsika iku tuh kok. Napa? Mbok keker, maksudnya ternyata mbek Nabi nikahnya enggak dibatal. Menawa sahabat dia soleh tapi dake. Timbang to solihah ra ono rasane yo ora ro pikirane. Mungkin koyo rukin-rukin tuh timbang solihah ra ono rasane. Aduk rapati solihah tapi napa? Ayo tapi aja tiru, bangun. Cuma aku cerita hukum dasar nikah niku sah wong elek untuk wong apik untuk napa wong elek. Ayat niki tentang kejadian anak wae. Dados mboten dadi hukum fikih nak syarat nikah niku kudu saleh untuk salihah, thayyib untuk napa? Thayyibah. Paham geleng-geleng dados niki hukum niki hukum adat normale ngoten. Nggih ya ayyuhalladzina amanu.